Hyang Agung, muga ngayomana marang Mrajing Pancala. Pati, sawetara nggonira ngadhem ngarsaning ingsun Pandhararja sak praptanira patih Trasta Kedhu. Kawula nutun Kanjeng Sinuwun sembahan kula. Pangayoman kula wonten ing madya padha prating dalahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan. Namung parenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ing sinuwuning Pancala. Ya ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan paran pawartane nggonira ingsun percaya. Minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala pati. Menawi paduka ndangu babagan negaring Pancala. Para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Mantul han junjung derajating kanalendran miwah. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhatengipun sami gegladen lakri daning abrang. Sawan juwanji praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna mutung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Iya patih akarya bombong penggali ingsun lan prayogakna ngendhung ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Anahanungane dita bocah mursid isa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandheku ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti terus do jemena. Prayogakna ngendhung ngadhep ngarsaning pun Rama nggir atmajaku terus do jemena. Kawula nuknun inggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Trasta Jumena. Namung parenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Rama ora liwat pangestrinipun Rama tampan ana kula Trasta Jumena. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing ngasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Rama mawakono kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Terus do jemena kula wonten pangendika ing ngadhawuh prayogakna ya nggih. Ora kanthi kanyono-nyono dene negaring Pancala dina samengko karawan para priyagung-priyagung. Mongko barang tak wespadake ora pangling iki sedulurku kadangku taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana ing negari Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura. Penembahan Durna, Kumbayana padha kanthi raja sak praptanira ana ing negari Pancala, Kumbayana. Gandhak blekuduk sumalu gembol, sumerante, sumerante, hawela, hawela. Lha ninggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winangan ing kawidadane suwanipun ingkang abdipun Begawan Durna wonten negaring Pancala. Namung kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raying saka lima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Suci Citra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong. Penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana. Oh nggih, inggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi ing Soka Lima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggir. Anak Prabu Mandura. Jagat wasisaniku Bathara Wayatur jagat. Ih, paman. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyangan ing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangga widodane sekala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun papan Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong raos rimanipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiyat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih.
Toko rawi pun anak Prabu ing Manduro sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Manduro. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ing bapa ing Pancala. Menapa mekaten, menapa nunggal karsa kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Manduro. Anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisaning kubotoro wayah turu jagat. Paman. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Manduro menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sarepun Paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Manduro menika nunggal karsa kelawan bapa beneman Durna. Lho. Nunggal karsa kalian kadang kula pun Nyai Kumbayana. Mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparangaken ingkang paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana babar pisan mboten namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penembahan Durna ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ing kunjuk ngersanipun paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adawu, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana, kakang Pancala. Yutasipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara, pawarta binandhunging karna. Ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Soka Lima. Babakan perkara apa? Menapa kok para saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negaring Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kok para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran? Ingkang rayi ing Soka Lima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Handra ingkang puswitorum. Kasiring. Samirana mri. Sekar gadung kongas gandanyo Maweraras renaning griya jagat wasisaning ubathara wayah turu jagat terus semeno
kula wonten mengendika ing adawu menapa Kanjeng Rama? Lah ra apa to? Apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening Kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anakku Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Ngamarta. Inggih. Pomo dipomo. Sesuk upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa, aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan gone bangun Bali Wisma. Luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane, mergo iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumo bali ana kedhaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Premban Durna miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ngono ya terus aja meno. Iye kasinggihan mekaten. Yayi Premban Durna, kula wonten maring adawuh. Panjen kepara nyata yen to atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Premban Durna. Oh, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi. Pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun. Mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang klengganing dinten sak mangke menika nilar negari ing Amarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutalinggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten regaring Pancala. Oh, nang ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilinggang putra kondur wonten regaring Pancala? Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teko nyatakake lawan atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estrimun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandheng tilar dening Nalendra utawi tilar dening kakungipun, tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing ngakata sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Ronda. Ronda. Utawi Jandon, janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Bali Wismanipun menika nuwun sewu embanipun Ronda menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet kuwi mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiyah-mbiyah sak pinake dhewe. Milenging saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana.
Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun para Drupadi, sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun para Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun mriksa. Nah, menika ngancen. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kundur wonten negari Ngamarta. Sakmenika ngancen kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngancen kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah, lha nyatane digoleki endi ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cetha ana piyayine ane nek telung sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Wara Drupadi. Nah tinimba tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkah minangka tetimbanganipun ingkang rayi ing Sukalima pun Begawan Durna. Usik-usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kahanane liyane jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Papat. Panyeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Loh kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun Pakde. Kula ginaken supados berlomba-lomba. Bapak Duno. Wonten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng ing putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika kriso. Apa ya iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodoh menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodoh menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapa Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapa Penemban Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Wara Drupadi sinten ngertos menika dados jodoh dhawuhipun Bapa Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Bloko Suta kemawon. Bloko Suta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartentu nampi dhateng pengendikanipun. Oh nggih, nggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko Suta blakutang terus terang. Sawan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawa sonten gandeng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mangga mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun mboten gadahi guru laki tegesipun sampun mboten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman anak Prabu Mandura wonten dawuh. Mboten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapa Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama, kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapa Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa dipun aturaken Bapa Penemban Durna menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma. Sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka lan raosanipun para punggawa negaring Pancala.
menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Penembaduna. Lho, menika nggih. Angger Bara Dewa menika lersanipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbulo ning Kraja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing ngatasé durung ana nawala, Wara Drupadi dibalekake marang negoring Pancala. Balining Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trima bali ing negaring Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Penembaduna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak-anak Prabu Darma Kusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darma Kusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun. Aja kok mung bojo dijaluk. Nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumraping negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bilih anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi ya kuwi aku Penembaduna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak labe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun 3 wulan mboten kempal kalian piyai kaku menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan mbotenipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Mila ingkang saking menika samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula boyo wonten ing pertapan Sukalima mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang iki menika kuncara sarta anjayeng bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra nggih, Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kurore kagiri kiri runang gono magawiyo gelar iro wang sidem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampeyan midhangetaken mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada dadosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeca durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping wulo sing bar mbonamu apa to kang dadi talunane ora macem ora nggajah medhol kawandilan
kejawi namung sowanipun atmajanipun niku ra Semar Badraraya kula ra Bagong ingkang wonten minggah datulaya nepepeh nepepeh pindha soto metarangan karya jing kang samya mulat. Trapsilaniro ngajomaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yen nganti kok magawe obronto yen nganti kok magawe obronto dalah jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro terus semana kula wonten maring dawuh rama
cabet-cabet mergo arang-arang gonku pinanggyo kelawan ponokawan sing meripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa mriku ingkang nami Bagong Rama welah dalah lorong lucu kok guyu iki mergo kaget aku bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong bener nah bener Bagong nggih padha kanthi raja sak praptamu ning negara ing Pancala nun amet pasang Kalimantabe tinebene ing ledune dumawing tawang-tawang linepatna ing tulak manusinuwun leres kula ingkang ngabdipun Bagong karena nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu ing Pancala. Iya. Sinun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah sumung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula munding go jimat paripe dayan ana ing kasantosan Sinuwun. Ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten, Mas? Aku Trusta Jumena. Woh, Mas Trusta. Trusta Jumena. Nggih, Mas Trusta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Bagong Padharaja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trusta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjuk. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Oh, lole, lole kentos walu gembol manyar-manyar. Bagong Padharaja sak praptamu, Bagong. Nen iki mboten pangling ketara relole-lole niku. Kale gembol manyar-manyar teruse dok neng dungkul tung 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 blung blung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki, oh ya wis atur aku suwana ning negara Pancala, Bagong. Syukur, syukur. Padharaja sak praptamu, wilujeng penemban, bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. He Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kala suwan kula bekti kula konjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayoga nuwunmu ngadhep ning ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdipun ponokawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to ponokawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sinuwun Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu
Para Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Yo, pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ah menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto kloso alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklak ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur lan Dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe neng ngono nglamara Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngenten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku ngenten biasa ngenten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing putra menika mangke menawi purun daup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Weh lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke gareng kok.
Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kuwi mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip ke aku bapak ndasmu. Ngarep melu ngapa wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Mergo niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok apa kae dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten. Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawi pun kula cawesaken betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun nonton mesine, wala Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kuwi engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong. Wonten dawuh. Kusik. Bingung rasaku. Sebab e? Kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga, nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wilah dalah. Saka keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake kula ngamuk teng pundi niki jenenge Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun, napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten nonton sing milih kalih Begawan Durna. Mboten nonton kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biya arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wilah dalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Kit pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kunane gumen suwe-suwe kok. Dan jaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso.
Niki wit pertama nih kula wis mikir terus eh. Piye iki gek mengkula lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong Rabi. Ya tak takoni Rabi lu sapa? Ha monggo. Lah. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setro kula sesuk. Yo sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Yo piye? Lho. Malah dukane seneng iki karo aku. Ah kula ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwure gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anak iki dikeke apa ora? Kok ya. Kula kei wektu 2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Saman ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula raguyon iki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora saya we. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tadi ala salah satu wana. Lah kok tadi Bagong gak ucah karo Bawan Durna. Kowe wani sekecap pedes sekecap karo noto. Ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap apa yang atasnya kowe derajat yang gedibal pintu lukur mengalih nyolong meripat. Ing atasnya kowe meng batur kok ngelamar karo putra ratu kowe orang ngilo karo gitokmu. Orang ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arepon di bondo wake. Nek ora dikepareng ake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arepon rupane bagus. Nek ora dijodoh karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arepon rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya kena. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana monggo bojo sampean lain daripada yang lain ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel amun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong sing duwe hak sawutuhe sing duwe apa jenenge?
Purbawa Sesa Sawutu iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sah dadak kowe ngunaunake aku. Nek kowe arep ngunaunake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong e ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek sampeyan karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Bagong Durna? Weh, biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Samane rasane eleke. Sampeyan ratu ra di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajeng mang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Oh, ora ao ao. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya iya, oke oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pandra ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna menah sapa? Ha, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Eh, begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Ya, ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah, ngono, sarombongan. Ya, ya, ya. Beres pokoke gayeng. Ya, ya, Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Ya, sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh, nggih, Kakang Prabu Pancala wis tak kendhawuh. Ayo, metu njaba. Iya, wis kulino nami tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gage le. Heh. Nek ora ngono Jawa ya. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datulaya. Ayo, metu njaba Pak Kong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Loh. Sik, hop sik. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku rame meneh melu dodok kamu to kok. Jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake para Drupadi pancen keparo nyoto.
gawe sayembara, Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli katetane Bagawan Dura? Wenang. Boyong Wara Drupadi, nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupadi dipoyongane Bagawan Dura. Ayo, metu jopo, legane aja. Surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrap aku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur lawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama malah saka pangiraku negoring pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan terus semana lumeng maring adawu aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Wara Drupadi nok-nok bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Bagawan Duna ngeten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan mereka dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten garing Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten Pusaka 5, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Bagawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah, kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono, terus to jemena budhalna kang padha seba pun Rama ku ndur ngedhatur. Nok nang istangken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya isun ana dawuh maneh. Budhalna kang padha seba Pati nok nang istangken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata suku ndur ngedhatur delok sangke dampar kentro kirapi gambaran gading kadhiraken sangyaning Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Inging sami ngambil upadraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosrina Rarata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosrina Rarata wau. Paripurna sang nata